Aku duwe saiket sawi kenekan lur. Iki engko arep tak jangan bobol. Sengene lur. Duwene sawi ising kaya ngene iki sawine biasa rada pahit iki lur. Tapi lek dijangan bobol enak lur iki. Jadi sawi ngene iki dijangan bobol karo kecambah dele, cambah dele ngono lur ya. Berjumpa lagi lur di masakan desa. Kali ini saya mau membuat masak bubur sawi. Sawi kenekan lur iki. Bu sawi apa jeneng biasa sawi iki rada ana pahite titik lur, tapi enak lur di bubur. Nanti saya tambahkan dengan capar kenekan iki utawa cambah dele. Ini anak sing ngarani toge lur, tapi toge saka dele. Untuk bumbunya lur, bumbunya bubur itu sangat sederhana lur ya. Ini cuma pakai kencur ini ya. Kencur ini secukupnya, untuk bawangnya satu siung saja, disesuaikan dengan kebutuhan. Tidak sengak-sengak, namun untuk lomboknya cabenya sedikit wae, dan brambangnya agak banyak tidak apa-apa biar sedap ya lur ya. Kalau biasanya suka ketumbar dikasih ketumbar, kalau nggak suka ya nggak usah, nggak apa-apa. Karena kalau ketumbar ini biasanya lewat nggak anu ya kayak tingkletis ngono lho, tapi lek seneng ya nggak masalah sih. Terus untuk bumbunya penyedapnya saya pakai roico ya, pakai roico ini. Wis ngene kena tinggi lawuh kena tinggi sayur lur ya. Iki lur, hari ini wis ngene iki lur. Menu hari ini saya jangan bobol sawi. Juru masaknya goblem. Ini juru masaknya namanya Ibu. Ini namanya Ibu Goblem Inem. Nah, enak tambah nih Ibu Goblem Inem. Mumbluk. Ini orangnya ini lur. Modelnya prejengannya seperti ini. Masih kasih tambah. Nah, terus iki sawi ini dirisi begini lur ya. Jadi sawinya itu harus kita irisi dicoklat-coklat begini biar tidak neloloti kalau dimakan ya. Kita harus hati-hati kalau makan sawi, walaupun sayur bisa kelolotan yang dicoklat begini lur ya. Nah, dan kita syuting wajahnya orangnya ini lur ya. Walaupun di dapur morat marit, dapurnya model amburadul, wajah dikelantong nih, wajahnya dikelantong nih. Terus magicome telon, yo ala melas, magicome kaya ngono iku magicome. Melas orang tunggale ini pabrik, ada yang marang plastik. Yo ala temboke korep kabeh. Wis lur gak apa-apa lur, sementing masak sawi iki ae wis menune. Berarti maem. Nah, wis beres lur. Masak sawi karo kecambah dele. Jangan lupa sawi dan capar delenya kita cuci dulu lur biar tidak reget. Nah, kita cuci seperti ini biar bersih, tidak reget lur ya. Ya ben awa enek bleduk-bleduke, ben ana ulere biar hilang. Karena ini musim ketiga ini kan sok bleduke akeh ngono lho. Walaupun ndak musim ketiga ya masuk apa ya aja lali lur diumbah lur. Biar tidak membahayakan kesehatan kita. Jangan bobol sawi. Judulnya ngono ya. Judulnya jangan bobol sawi karo capar kedele. Nah, kecambah juga kita umbah pisan. Iki mah aku ndak kopring lagi kupluke, tapi kupluke tak opiok-opiok ngene tok lur. Dadi kupluke wal diopiok-opiok ini wis ilang, wis resik gak nemen-nemen. Nah, tapi ngumbahe betul-betul resik lur. Kita pakai banyu yang mili ya. Nah iku lho, kupluke metu lur iki. Dan iki kupluke kari kan.
Untuk jangan bobol sawi sama capar kedele, lek jangan lur, aja lali sing dicemplungkan dulu kecambahe sik utawa capar delene sik, sebabnya capar kan atos ah. Nah, karena capar atos dhisikno kecambahe ngene iki. Lah engko les kecambahe rada mateng, wis setengah mateng baru dicemplungi sawinya. Begitu lur. Kita tutup dulu lur ya. Sekarang kita susul sawinya lur. Nah ini caparnya, cambahe wis rada mateng, kita cemplungkan sawinya. Klung, klung, klung. Nah wis dublek. Sing ngene ijo wisan. Lho mau tutup nih. Iya, ijo. Nah, sekarang kita ulek bumbunya lur ya. Jadi bumbunya cuma kencur, lombok, bawang sedikit, berambang rada oke gak apa-apa. Lek seneng ketumbar wae ana ketumbar, lek gak seneng gak usah, ya toh. Terus ojo lali lur, tambahono santen lur ya. Jenenge jangan bobol. Jadi jangan sampai kita lupa santannya. Nah, untuk santannya saya pakai santan instan yaitu Sasa lur ya. Nanti kalau panjenengan mau beli santan Sasa dengan harga grosir bisa langsung klik mawon tautan Shopee yang sudah tersedia di video ini. Nah, ini lur santannya ya. Santan Sasa instan wis siap, gak usah marut, gak usah angel-angel. Gari nyemplungke wae, nambahi banyu wis beres. Wis lur, saiki tak nutuke grus iki sik lur ya. Apa montas? Dicirok ngene lho. Kamu jangan bobor. Lagi banyune diguak. Walah. Anu lur, tempone lur. Kan sawine sawi pahit lur ya. Jadi kita buang airnya lur ya. Nah, ternyata sawi pahit itu biar dimasak bobor bendak pahit kudu dibuak banyunya. Gini lur caranya lur. Kecuali lek sawi nggak pahit ya gak usah dibuak banyune lur. Nanti untuk sawi dan caparnya kita pindah di sini lur. Kok aku lek masaknya titik tadi cukup panci cuwili lur. Jadi kemang banyunya diguak sih pendak pahit ya toh. Terus saya tak cepake iki karo bumbune tak cemplungkan. Nah, bumbu sing dulek mang tak cemplungke ngene lur. Wes buwer sing jangan bobol sawi karo kedele. Capar dele. Mantap iki ngulur. Bumbune wis digodhog umep lur, saiki tak cemplungke sayurnya. Nah, ngene lur. Nah, ini lur, dadi carane masak sawi pahit iki kudu dibuak banyune sik lur. Dadi biar tidak pahit. Enak iki nggo. Sedale malih seger gurih. Gurih. Jangan bebol. Ndak oblek iki. Oh, iya lur. Jenenge jangan bobol, jangan lupa dikasih santan lur. Iki saya pakai santan Sasa. Nah, lek sampean kepin tumbas santan Sasa harga grosir, langsung klik link tautan yang ada di video ini lur ya. Nah, ini kita ublek. Santannya penak, ndak usah marut. Kali santan instan ngene wae wis beres lur. Nah, nambah itu cek babar lur, uripe wong desa iki kudu nrimo lur, duwene iki ya sikite maem. Kok usah bayang-bayang nih sing dudu ukure lur. Tambahi penyedap sithik. Loh, lha ndi anune raicone?
Untuk bumbunya pakai roico. Ngono lur. Hidup ndak perlu muluk-muluk, kuate jangan bobor ya jangan bobor. Ngono wae. Cukup lur. Kita harus bersyukur. Oh ya lur, aja lali lur tambahno gula sithik lek sampean kepengin legi ben ndak patek cemplang. Kowe ana gula sithik. Lek enggak seneng gula ya gak usah, gak apa-apa lur. Untuk gula bisa pakai gula pasir, gula tebu, iso pakai gula kambil lur, bebas terserah sampean lur ya. Nah, ini dicemplungkan gulanya biar tidak pahit. Plung sak sendok wae cukup. Yuk, ublek. Sekarang kita ublek-ublek lagi. Nah, kita ublek-ublek biar rata lur. Wis, enak lur ngene iki lur wis. Trimo ing pandum urip ning desa jangan bobor. Wis minul yo. Hehehe. Kena nggo sarapan pagi. Ini lur, menu nih jangan bobol sawi karo kecambah dele. Rada adem kan. Sarapan lur, monggo sarapan pagi pakai jangan bobol sawi karo kecambah. Yes, menu pagi hari ini lur disyukuri sak duwene wae, monggo katuran dahar sareng-sareng kanthi sayur bobor sawi, lauk karo kenekan iki sak onoke. Wis ngene lur ya. Engko lur sarapan pagi sak duwene. Suger. Ya apa rasane? Enake kaya apa? Pedes legi, gurih. Kecute ndak? Enak kecut. Pahite. Kene. Oh, tadi carane kudu diguak banyune sik ya. Enggak pahit. Oh. Caranya begitu lur, biar tidak pahit lur ya. Iki lur wis mantap lur ngene lur. Oke lur, matur suwun untuk konten masakan desa kali ini sampai di sini dulu lur ya. Semoga saja bermanfaat kagem sing mendeloknya. Wis lek ana lupa-lupute sepurane soke lur ya semoga-moga tak dongake rezekine sampean lancar sehat-sehat kabeh. Berkah dening panguwasaning Gusti.